ngaturaken sewu diagunging pamatur nuwun kunjuk dumateng kadang pambyawara ingkang sampun kepareng paring wekdal dumateng kula kanthi menika boten angirang-irangi keagunganing Panembah Jati langkung rumiyin boten kesupen kula tansah ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu tansah sumundha kajiwa lan kasalira dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Pramila kanthi menika mugi kalilanana kula nderek sumulatur kunjuk wonten sanipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh miyang kasepuhan ingkang sampun juntas ing pamawas lebda ing pitutur luhur mumpuni ing reh sagung pambudi mila pantes kalamunta den sinembah sembah putra wayah nun kunjuk wonten sanipun para alim para ulama para pangarsa agami tetela rinten dalu datang kendhat amirit saha anggilut werdining pustaka suci wahyuning ilahi ingkang mangka panuntun kiblating panembah sagung tumitah ingkang tuhu luhur ing budi. Nun kunjuk wonten sanipun para pangarsa tama pangayom panegak pangemban satriya manggala tamtamaning braja linanggung Bapa Lurah Wulung Gunung ingkang pantes anampi sagunging kahormatan. Nun kunjuk kadang pisan sutresna ingkang katemben mangun raos talining bebisanan ingkang tuhu bagya mulya. Boten kesupen ugi kunjuk dumateng kadang-kadang kula grup campur sari sumrambah para tamu putri kagung minulya ingkang kapatedhan ing sih sutresna. Amit pasang paliman tabik mugi tinebihna alindune miyang tulak sari tadah deduka kebak ing panyendhu kanthi linambaran trap sila ing budi miwah ngaturaken sewu diagunging pangaksana inggih karana kula nglenggana jejere manungsa ingkang saben dinten adus dosa titah sakwantah kebak ing salah ngrumaosi namung boboting tiang cubluk jugul ambilelu kotong ing seserpan miwah asaring samukawis tan jangkep menggaing tata krama basa menapa dene parama sastra kumawani ngadeg jejer wonten ngersa para lenggah minulya mbok bilih nigas kamardikan panjenengan ingkang katemben eca dalasan sekeca laras gunem Gandarasa kapunggel sak utawis wektu